Yuk bolo tak jak blonjo kado ulang tahun kanggo ponakanku sing nang mulur bolo. Dadi sesuk Selasa tanggal 26 kuwi ponakanku ulang tahun bolo. Ning aku ki bingung ameh tak kado apa. Soale tahun wingi bar tak kado kanvas bolo. Nah, iki aku lagi ana nang Hakamat bolo. Iki Hakamati ya toko ATK sing paling komplit nang desa Gedongan bolo. Kowe golek apa wae nang kene ana bolo. Sangka pulpen, spidol, pensil, penggaris, kertas dan lain sebagainya. Pokoknya nang kene komplit bolo. Gandeng wingi bar tak kado kanvas bolo, terus iki aku kepikiran pengen tak tukokke krayon bolo. Dadi pas to kono wis enek kanvase, tinggal ditukokke polase. Dadi bocah kuwi gen paling ora iso mewarnai nang kanvas kuwi bolo. Tahun wingi bar tak tukokke kanvas paling ora enek 6 apa 8 ngono bolo. Aku lali soale wis setahun wingi. Nah, aku tukune pun juga nang kene bolo, nang Hakamat bolo. Soale barang-barangnya komplit, kualitasnya nomor wahid, terus pelayanane kuwi lho nak seneng bolo. Ramah, tamah, ayu pelayane, pokoknya blonjo nang kene top marko top bolo. Ora mungkin rugi lah.